Di neraka disebut hum fiha khalidun. Kau kekal di dalamnya. Kekal kau di dalamnya. Kalau di surga disebut khalidina fiha. Dan Allah menyatakan abad dan abada, selama-lamanya. Arti selama-lamanya itu ada waktu. Cuman kita nggak tahu berapa miliar tahun. Dan Allah menyatakan madamatis samawati wa mafil ard, selagi ada langit dan bumi. Dan bumi ini nggak hancur, Pak. Dalilin di minha khalaqnakum, kau kuciptakan di bumi ini. Wa fiha nu'idukum, kau kembalikan di bumi ini matinya. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, dan kau kubangkitkan di bumi ini. Berarti waktu kiamat bumi ini nggak hancur, karena kita dibangkitkan di bumi ini. Dan digelarlah yang namanya maksa. Di bumi inilah digelarlah swarga neraka sesuk. Nah, nek jagat iki punya surga neraka, jagatmu ada, Pak. Berupa sifat. Makanya swarga itu gelar dewi, neraka itu gelar dewi aslinya. Dan masing-masing orang diberikan kuasa oleh Allah. Jadilah kamu raja di surga. Dalilnya nang di Maliki Yaumiddin. Itu merujuk kepada Allah, tidak ada Yaumiddin kalau Allah. Al-Malik. Kalau yang dinamakan Yaumiddin hari, merujuk kepada suatu waktu, padahal Allah berada di luar waktu. Ya toh, wal asri inal insana lafi kusri. Demi waktu, menungso tak ciptakno rugi. Berarti Allah di luar waktu, demi Anda. Berarti itu bukan Gusantor. Makhluk waktu. Lah kalau menyatakan Maliki Yaumiddin, kau raja di kemudian hari, arti kata kemudian hari itu waktu, Pak. Berarti dirimu yang akan jadi raja kelak di kemudian hari. Fatihah itu tidak merujuk ke Allah, tetapi merujuk kepada tajalli kita. Sejatinya kita. Pahami itu, makanya aku tak kira kalau ulama pahami Yaumiddin. Allah tidak pernah menuju Al-Yaumiddin, tapi Allah menunjukkan Al-Malik. Akulah raja. Raja di raja. Tapi kalau dikatakan Yaumiddin, berarti raja yang ada di dalam waktu, konteksnya surga, berarti kita. Ada penduduk surga dan ada raja di surga. Orang bertauhid, dialah raja-raja di surga yang mempunyai penduduk surga. Amane tonggomu sing dablek gak tauhid iku dadi pendudukmu. Nah, gantian kok. Ngono. Nek cerita swarga kon njaluk kepengin mati saiki. Mumpuk. Artinya ada skenario kita itu sekarang ini yang kita pelajari adalah tujuan akhirnya adalah surga dan neraka. Kalau yang saya tangkap berarti ada skenario lagi sebetulnya lama-lama itu akan berakhir, kita akan dilahirkan kembali. Ya, ditiadakan. Setelah selama-lamanya itu berakhir, itu akan ada penciptaan kembali seperti kayak gini. Enggak tahu, Allah menyatakan 1%-nya saja itu, Pak. Kecuali aku berkehendak lain. Arti kata itu jangan diharapkan. Yang jelas saja. Makanya kamu akan berada di surga kecuali ada langit dan bumi. Nah, selagi ada langit dan bumi. Terus kemudian Allah menyatakan kecuali aku berkehendak lain. Nah, yang enggak jelas itu jangan diharapkan. Itu belum diceritakan di Al-Quran. Tetapi tujuan yang terindah akhirnya adalah bersatu dengan Allah. Sudah. Sudul wadah fil kasro, sudul kasofil. Orang yang sudah mendapatkan informasi itu, dia tidak ingin ke surga. Bersatu dengan kenikmatan yang terindah. Makanya mukso itu bersatu. Bertajali, bersatu. Nah, makanya kalau kita ini hanya suatu tempat levelnya. Kalau orang-orang sufi tidak. Dia akan bersatu dengan Allah seperti bersatunya seluruh alam. Jadi memang tidak terpikirkan surga atau neraka, yang penting dalam hati ini hanya Allah. Jadi nerakanya udah dalam diri kita itu sih. Iyalah. Innallaha wa malaikatu yusholluna ala nabi. Aku lan para malaikat shollu ala nabi, berada di dalam nabi. Nek Allah wae karo malaikate ana apa meneh swarga ta.
wis nyoto-nyoto. Swarga tok cetak dhewe, neraka kok cetak dhewe. Cirine nang ndi, Gus? Ayo, syukur karo sambate akeh ndine kon. Wis pikirin dhewe wis. Nek imbang berarti ya kadang mlebu swarga, kadang mlebu neraka ngono sih kon. Kate imbang. Kate imbang. Nek kon akeh sambate embo. Wong iku sifat dhisik sebelum lahir itu tempat lahir sifat dulu. Dengan sebutan yang berbeda. Ya wis. Pikiranmu nek aku nyebut kandang iki mesti kandange apa deh? Pitik Kak. Nek aku nyebut kurungan mesti kurungane apa? Wis jelas iku wis seru dhewe-dhewe kon. Nah, saiki nek dirimu nyebut sesuatu sing keindahan iku berarti kowe sifate apa? Nek kowe nyebut sesuatu sing kakean sambat berarti sifate apa wis ngono bae. Wis jelas engko sing dihadirno kowe, tuku kandang. Kon mesti ngerti. Tuku kurungan wis mesti ngerti tak? Ini kakean sambat ngono. Ya wis jelas iku nggone nang ndi. Ngene sambat. Situ wae rasa iku ono loro, Cak. Rasa sambat karo rasa syukur. Nek rasa sambat gak iso mbuktekno kon bahagia, kenapa dienggo terus goblok menungso iki. Wong sambat lho gak duwe dhuwit. Wis ora ngene iki urip ngono. Lho kok dienggo terus. Nek aku yo gak, Cak. Sitok taek sambat iki ngono. Gak iso mbuktekno aku. Nggunakno rasa syukur. Terus syukur. Dikampleng wong ya alhamdulillah. Ngono ae, bar ado ngenes-ngenes sithik. Sambat aduh ya gak iso dadi wong mulia. Gak iso mbuktekno apa. Piye nek ngomong aduh ya ono sing kamplak ngono mulai kate ngono gak apa-apa sambat terus. Nyatane gak ono sing mbuktekno. Lapo rasa sitok iku diingoni? Ya karena jeromu kuwi ya. Jerone iki neraka. Saiki sadurunge perang iku sing konangan dhisik karena radar Pak. Ana musuh ngono baru titik musuh wis. Karena radar. Meskipun durung ketok musuhe. Swarga iku durung ketok, Cak. Tapi radarmu iku ana rasa iku. Kowe mlebu swarga temenan apa gak? Radar iku rasa, Cak. Kon ngeloni adikmu kandung kolu gak? Masuk ayu adikmu. Oh, kenapa kok gak? Radarmu lho. Bolo dhewe iki aja ditembak. Lho lak ngono ah. Jenenge pesawat. Kuwi duwe channel dhewe. Nah, nek wong Arab gak Kak. Malah anake dhewe dirabi ku. Kowe gak duwablek mangkane nabi didukno nang kono sik duwablek wong Arab. Mane gak paten, andai kata aku gak cinta Rasulullah gak paten oleh Arab iku. Sebab Rasul kuwi aku belajar. Wong Arab iku gak peduli sak jaman biyen iku. Anake ayu dirabi dhewe, Pak. Eman-eman. Manusa Jawa gak kolu sak. Masih Al-Qur'an gak mudun iki lho, kon niku Al-Qur'an. Ayo kolu gak umpama kan gak belajar Qur'an lho. Kolu kan anakmu dhewe, ponakanmu. Wong Arab iku dikeki aturan wis gak duwe rasane nang kono, sik kei Quran. Bule rondo ayu dhek mapan gak oleh dirabi wong. Dirabi dhewe sik lek tak golekno dhuwit ngono sik. Dirabi dhewe bulike iku. Lho saking duwableke ya. Heeh. Mung kok ngawong Arab iku. Mbok wetik ngono. Aku tau nang hotel jam-jam anu ngisor iku omahe wong-wong lantai 2 lantai 3 tak intip ngono ngisor masyaallah wong lanang-lanang Arab iku sing babune iku wong wedok-wedok Jawa dikongkon nyekeli kune lho bojone iku wira-wiri nang teras ndukur iki ngene bejate wong Arab ya edan wong Arab iki lho ngegenteng bojone wiri-wiri ya sing pembantune kok nyekeli. Agak sampel lah. Makane kan kon iku dadi wong Jawa syukur sik duwe adab sing apik iku. Umpama awakmu sing pakan tok mlebu nang jero omahmu metu konangan anakmu wedok isin apa mboten, Pak? Sik isin kok wong arep gak atik. Ya apa? Atik ana pembantu, Pak. Sut karo anake sing lanang. Wis,
Awan awak mulai bengi aku sampai saiki. Ora nak Gus iku nang kono iku. Biyen iku kerjasama karo Haji Samsul iku apa nganu apa jenenge perjalanan umroh iku. Makane setiap 10 gratis siji kan. Budal terus iku setahun ono ping 6 aku. Budal umroh. Dadi ngerti. Wah. Ini wong Arab iku. Jawa iku atuk gak rabi sak. Iya dah. Iku wong Jawa. Gak usah didukno Quran iku wis Quran wong Jawa. Gak ngarate go kon nglakeni anakmu iku. Malah gak urip barangmu iku, Pak. Iya toh? Ayo terang-terangan gak urip. Nek sampe kon dolim-dolim temenan ya. Lho wong Arab iku wis Quran didukno 1400 lho. Zaman tahun-tahun wingi ya. Aku umroh iku. Lho ngono iku masyaallah. Sik pancet ae kelakuane jahiliyah. Zamane bodoh-bodoh tenan. Nggih. Allah kan menyatakan apa bahan baku neraka jahanam dari manusia dan jin. Balik ke ayat itu. Nang di dalam dirimu. Bahan bakunya ya kita ini. Makanya kalau kita ini suatu gelas gini ya. Nah isine pokari kan metune pokari, nah isine kopi ya metune kopi. Nah kalau dirimu batinmu iku akeh nerakane metune sambatan terus Pak. Ada wong sing ahli ngono ya. Metune suku, alhamdulillah, prasangka apik karena memang swarga. Wong ahli swarga iku iso didelok cara dia bicara, cara dia bersikap, cara dia berkasih sayang. Aku terus kowe mikir nak pakaian putih-putih nang Monas mentungi ku kaya apa iku. Sesungguhnya dia gelar nerakane dhewe kok iku. Allah itu adil. Ini kita hidup di dunia, Pak. Hukum-hukum yang ada di tas ini hidup di dunia. Kelak kita mati cuman gini tok. Ini di akhirat. Kita ini sekarang berada di alam jasad. Ini. Kalau kita mati jasad ini dikubur, kita hidup di alam sifat. Sifatmu itu, Pak. Yang luas. Nek kon sumpek jubek tanpa ilmu kon kebingungan yo nang kono. Aduh, cilaka ya Allah. Bingung kamu di alam barzakh karena sesungguhnya Allah itu menghidupkan dua sisi tok. Awalun wal akhiru dohiru wal batin. Ini jasadnya alam semesta ini disebut awal. Ini jasadnya. Setelah dikiamatkan matinya besok alam semesta akhir. Makanya beriman kepadaku dan hari akhir. Karena akhir mewakili batin. Awalun wal akhiru untuk alam semesta, dohiru wal batinu untuk dirimu. Hukum akhir besok, hukum mizan, hukum penghisapan. Kalau kau mengerti batinmu, kau menyesuaikan diri, maka kau tidak akan mengikuti batinnya alam semesta yang disebut akhir. Tidak terkena hukum itu. Karena kamu sudah menyelesaikan dua sisi yang diberikan Allah, dohir wal batin. Nah, yang ikut hari mizan itu lali batine cak, ngikuti batine jagat. Pun paham gitu kan. Makanya ada orang yang masuk surga tanpa dihisap. Saya tak tahu hisapannya itu siapa dia. Selagi hidup di dunia dia menyelesaikan visi misinya, tugasnya apa? Mengenal aku. Batinnya. Konsep mengenal di luar atau di dalam? Di dengkul apa nang gini, Pak? Di dalam. Konsep mengenal itu ma'rifatullah. Ini dohir, dia menyelesaikan batin, maka dia tidak kena batin. Kukalungkan kitab di tengah dadamu, cukup dirimu yang menghisap. Itu sudah Quran kita. Siapakah dia? Surat Al-Zumar menyatakan sebagian besar orang dahulu, kata Allah, sebagian kecil orang kemudian. Setitik wong sakni, 1 banding berapa juta orang yang di Jawa Timur ini. Kira-kira sampai orang Jawa Timur semua umpama. Nah, kira-kira ini mewakili Jawa Tengah. 1 banding berapa orang? Aku tanya.
Konsep melekan ini konsep dohir apa batin? Dohir butuh makan, batin nggak butuh makan. Dohir butuh tidur, batin nggak butuh tidur. Kebalik semua. Kelak kita mati, dohir kita sudah selesai. Batin kita, Pak. Yang disebut barzah apa? Hanya 2 disebutkan Al-Quran. Tempat di mana ruh itu ada. Yang kedua, barzah adalah suatu dinding yang di situ dipertemukan air asin dan air tawar. Konsep tawar dan asin adalah konsep apa? Rasa. Sifat. Selesai perkara. Setiap isi punya wadah. Jikalau isi keluar dari wadah, pasti akan mencari wadah baru, enggak? Sampai besok akhir zaman, tempat penantian barzah. Tidak ada pertanyaan di alam kubur. Mana dalilnya? Yang ada pertanyaan alam barzah. Alam kubur bukan alam barzah, Pak. Alam barzah alam sifat kita. Kalah karo wong Jawa namanya. Jadi sampean kenapa susah? Maka orang yang bertakwa tidaklah dia bersedih hati, bergembiralah dirinya, dan tidaklah dia merasa ragu. Karena apa? Sesungguhnya Allah Maha Adil. Kita hidup itu di alam dohir sekarang ini untuk menuju ke alam sifat kita. Jadi gak mungkin kita berada pada suatu landasan pulau atau wilayah yang tidak mengenalnya, tidak mungkin. Jikalau kita tidak mengenal, ada apa dengan diri kita? Seperti inilah, umpama sampean kelahiran kaya aku nang Jogja, nek dijak nang Jogja seneng. Mana kota yang sampean seneng dijak? Karena apa sampean seneng? Karena belajar antara kota itu punya kesan dalam dirimu. Itu. Maka hingga kalau bepergian dengan ke sana itu dengan senang hati dan sukarela saya akan ke sana. Jikalau informasi itu sudah penuh dalam dirimu tentang akhirat, apa yang terjadi? Dengan sukacita dan amat senang kau akan melepaskan kebebasan dirimu sendiri. Mati karepmu dhewe, Pak, dengan senang tanpa dipaksa pun. Ayo budal nang Jakarta apa Magelang apa Jogja karena kesenanganmu saat itu di Jogja. Wis ngono ae gampangane, Pak. Karena kalau Anda berada pada suatu tempat yang you ndak kenal, itu zamannya Allah nggak adil, Pak. Nah, cuman inilah konteksnya, di mana dirimu itu bisa mengetahui atau tidak tentang dirimu sendiri. Kalau Allah menyatakan aku dan para malaikat ada di dalam dirimu, bahkan aku lebih dekat dari urat leher, apalagi surga ternyata ada juga di dalam dirimu. Jarine Mbah Yai mbiyen, surga ki le tok gelar dhewe, ya neraka ki tok gelar dhewe. Kowe rasa susah. Ambien bingung aku, piye maksudnya? Nah, saiki wis dong aku. Ya Mbak. Biyen zaman SMA aku dikono swarga iku tok gelar dhewe. Neraka ya tok gelar dhewe. Ora usah susah, wis disediakno karo Gustimu. Ora ketok ayo ana esik rasa kok bahan bakune. Nah berarti apa jare Mbah Yai mbiyen Mbah Yai sepuh? Cetakan dhewe swargamu. Cirine radare sambat apa ora? Sambat ki ana loro. Sambat tok karo syukur. Wis. Lah unike nek sambat itu tidak menyelesaikan masalah kok tok nggo terus sirane menungso iku. Lah nek sambat iku gak menyelesaikan masalah kan cara lain. Apa? Rasa satunya syukur. Wong duwe ngomongnya gak ndek duwe. Ngene duwe gak ono belas ngono. Wedi diutangi. Ngono ya apa ngene urip tuku beras lho gak iso lho. Gak seneng. Ono meneh sing lucu Pak, ojo sering dikulinakno ngono. Karepe merendahkan diri tapi keliru. Apa? Kula kerja Gus nggih golek-golek upo Gus. Kelakon kon duwe upo terus kon. Lho alisanu waduh ae. Mbok yo ngomong aku nabung Gus ya iso tuku Ferrari. Rodok sombong sithik ngono gak apa-apa, malah wong sombong iku sugih-sugih sak. Timbangane wong sing karepe merendah tapi sambat tok ae ngono.
Mau kelakon kabeh wong sombong iku. Yuk gara-gara gambar kuwi mau. Wis apa ora nyelengi iso tuku jambu jet. Ngimpi, ayo ora apa-apa kon hakku. Ngono ae. Wong duwe cangkem-cangkemku dhewe kok sing sewot awakmu. Cangkemmu lho ngomong apa aku gak tau sewot sak karepmu. Ayo to. Nyelengi, nak tuku apa-apa susuke dicelengi, nggo tuku sukoi ngono. Ya suka-sukaan kan ya ono ya ojo ngamuk dhisik ta kan ngono. Jenenge ngono. Dadi wong lanang iku gak pantes nak meli ta. Mane gak iso sukses apa-apa gak pantes. Dadi wong lanang iku loman. Wis nggone. Ngene ngono. Wah, Gusti Allah loman. Wis ilmu segalanya iku karo loman, sedekah. Wis kalah. Wong sedekah gak karena iso dikon. Ceritane wayang iku Nakula Sadewa iku ahli sedekah. Sampai Duryudana iku gak wani karo Nakula Sadewa. Apa? Wong bejo terus sih. Gak tahu krungune sektine Nakula Sadewa itu. Kita itu ndak pernah tahu krungu apa kesaktiannya Nakula Sadewa. Tapi saat Brontoyuda pedang sak selewir iku lho, suwek iku lho gak tahu gitu. Karena bejo terus, karena ahli sedekah. Itu Nakula Sadewa. Bahkan konon sampai diomongno saking ahline sedekah. Jikalau kau bunuh Sadewa, Nakula nglompati urip meneh. Lho, sampai ngono nih sakrale. Jikalau kau bunuh itu Nakula, Sadewa nglompati urip meneh. Makanya musuh-musuh bingung menghadapi Nakula Sadewa. Pemuda kembar tapi iku kekuatannya luar biasa. Hanya tidak dengan ilmu kesaktian, ilmu sedekah. Ono wong lanang rene ganteng-ganteng malah pelit. Golek bojoe gak tayo. Njaluk ilmu pelet. Karo melet apa ngono ya. Maksude melet iku apa sing nang jero iku tokno ta. Iku maksude. Lah kon kaken mantra kula duwe mantra ngene ngono ngono. Aku meneng ae. Kon golek bojo gak tayo, gak ono sing gelem, Gus. Lah kon pelit. Iya toh. Gawene melet terus ae kowe. Gak usah ngono. Wong wedok lomanono wis. Tak jamin kon sedekah ono rondo bisa pindho telu. Apa maksude Mas? Goblok kon iku. Ngono. Iku pelet sing asli iku. Iya toh. Ditemploki mawar merah ngono. Ora desane paning ngono malah nggawa mawar sak kresek. Oh, no, goblok iku. Tak kei kon templek ono mawar merah nggih Gus ngono. Wis seneng kok. Seminggu rene nggo sak kresek mawar. Gak surine mawar. Kapan aku ngongkon? Aku yo bingung. Niku lho mawar astagfirullah. Wong blokon. Yo gak polos blokon Pak iku Pak. Wis ngomong karo wedok iku mak sak goblok-gobloke iku yo ero. Ngono. Mosok aku yo kudu ngomong. Templek ono duit batukmu iku lho. Nek kon pelit Mas yo montor kowe opo kon topo kaya opo gak gelem nyedak wedok iku. Carane melet iku ngono. Melet iku ono loro. Iya to. Melet iwak karo melet ilatmu wis ngono ae lho. Iya. Melet ilmu iku teko opo susan. Nemplekno prangko kanggo ilat ngono ta. Umurku piro? 32, Gus. Guru rapi guru, lho kon niku lho ganteng. Lapo? Pelit. Malah ya gak wareg mangan ganteng itu. Mari kene yo tuwek wisan. Gak jamin kon loman ngono. Mare dah. Urip pisan kok pelit apa sing dinikmati. Tak selesaino masalah rumah tangga. Oh niku wis tuwek ngene. Tak selesaino wis ono apa sih? Lungguh kene sing wedok tak ngono. Lanang wedok iki padha kanca. Ngene lho. Oh tibakno intine kaya ngono kuwi. Kanca-kanca akrab.
Nah kon dibelanjani piro? Wis gak wis. Pokoke aku njaluk pisah. Aku sumpet mas-mas dibelanjani apa? Delok niki lho bukune. Ono buku gedhe ngono tak delok. Iki maksude apa ono tahu ono tempe iki. Lah ya iku, nek ngek dhuwit 100 iku kon tuku tahu, kon nyatet ngono kok urip kon niku. Tak ngono. Dadi wong lanang kon nang alas kono. Urip ae kon niku tak ngono. Wagel mulih aku. Nyelesekno apa ya bener kok njaluk pegat Dik. Pegat wae mbek wong ngono cek kapok iku. Lah wong urip. Wong ngene dadak buka ngene. Ono tahu ono ndok iki maksude apa iki aku? Ya iku sawulan wong ngono aku nak lali diomeli. Kudu tertib administrasi ngono. Men-men nak njaluk kelon iku jaluken rego. Aku ngono. Kono aja gratisan kok gelem. Kuwi kudu dicatet regane kelone aku 1 juta. Ngono cateten. Ngono, cek ngaceng tok dhewe aku gregeten ambek kancaku. Kancaku dhewe iku meneng ae. Kon kok urip dadi ngono. Wong isine donya ndang wong koyo ngono. Nah aku dadi pangeran tak pensiunno, Cak. Ngentekno jatah ae meneng ae. Lah terus aku piye, Don? Wah pegato ae bojomu sakno. Ya ngono, cek diprabi wong iku sak umur-umur mumpung gurung tuwek aku ngono. Lho, malah gak solusi iki kok. Ya solusi apa kok urip kok ngono iku? Ya sakno lho bojomu tahu dicatet. Wong tuku tahu lah 50 rupiah iku kok nyatet. Nah, kok iso nyatet iku tangan gak keriting aku niku. Wong lanang gak pantes kek gak cukup ya engko digolekno meneh. Ora cukup ya njaluk sepuro. Ora digolekno. Entak ono dan dibrukno ngono kuwi. Wis rampung. Ayo. Nandang dan engko ndang tuku mrica itu di mrica sak plastik. Ngitung. Kon tuku uyah, tuku gula gak ngitung pisan niku. Kalah bunang rasa. Gak konten 2000 nyaket. Lah. Mulai wong iku arep ngene wedi lah ibadahe nang. Gak oleh ngono iku. Wong lanang iku fitrahe tanggung jawab kewajiban wis culno aja nggondeli. Wong wedok anggere ibadah iku taat dan setia wis selesai. Dua-duanya ngono, bayaran iku taat dan setia. Dan wedok ngeki ketaatan setia, wong lanang ngeki tanggung jawab dan kewajiban selesai perkara. Digowo sesuk sampai nang akhirat nak ngono. Ya kon iki gak tau nonton Facebook. Belas Gus, nonton video kok menteleng sithik ngene iki ana regane jare. Masih kanca kula nang yo kebacut iku. Aku gak iso belani kok nek koyo ngono iku. Kebacut menungso ngono iku. Wow, langaran ngono. Ngene keloni kon regoku 1 juta mundak saiki sak ngono. Enak kon. Seminggu ping 3 iku jarene. Lah iya kan itu 3 juta kon. Kortingen kok kayak ono diskonan. Mosok wong urip koyo ngono. Ana nang kene iku geger terus iku ono apa geger. Iku kenal kabeh sampean iku. Gak ngomong aku. Ya tak seperti ini mbak aku. Ngono iku kanca tuwek, kanca cilik dan modelmu. Fitrahnya kita kembalikan kepada diri masing-masing. Kemudian fitrah kita sebagai manusia